Nuhun para kadang pengrawit kauningan bilih ing minggu enjing menika karawuhan nggih awit kersanipun yang manut Allah Subhanahu wa taala para penerus saking laladan Karangsawit duwing muni ing laladan Rowo Putukan Karangsawit sampun kasusra suwanten utawi gamelan ingkang ngawang-ngawang yen ing wanci dalu tabuh kalih welas minggah nggih kathah ingkang kapirengi saking karawitan. Lah menika wonten rawuhan saking laladan Karangsawit Bu ngajeng piyambak menika Bu Sinden Lawas Bulami kuno makunone nggih sampun nyinden amargi sampun kanugrahan asma lami ingkang kanan Daang Haji Suryadi lajeng pembunang Bu Suminah ingkang nglenthem Bu Minten ingkang meking Bu Martin pendembung Bapak Sulis Ibu Retno Saron Bapak Tarno SS pengagungipun taksih panggah Agung Suhud badhe katuraken lancaran gugur gunung laras pilok barang inggih awit gesang menika tansah kaiket ing Samat Sinamadan utawi gugur gunung ingkang sampun kasarira kita yen paningal kita boten nate kagugur gunungaken kalian suku mereka mangke yen tidak saged kesandung yen paningal kita mboten kagugur gunungaken Samat Sinamadan kalian asta menika nggih saged nabrak-nabrak pramila kita sampun diwarisi dening para raja ratu Sunan Wali para pujangga kerawitan lancaran gunung gugur gunung inggih awit berkah utawi fadilah utawi manfaat dayanipun gending ingkang arupi ayat nada produk Jawi sampun kakoni dening donya Profesor Dr. Terhar sampun ngaturaken babagan panalitianipun riset bilih karawitan minangka musik surgawi kados pundi ungelipun ladrang lancaran gugur gunung monggo kita sami binarung kasemangganan bubunan. Ngayahi tamaning praja ini
Alhamdulillah garingan.